Jadi sini. Ayo Fran, yo Ayo Fran yo. Tunjukkan bakatmu yo. Lo. Aku wis diomongi karo Deni HR sing operator sesuk prei WA aku. Arep dijak ning Dijan kranjingan tenan. Ning ndi Mas? Jak ning ndi? Krokane boh cah nakal aku. Ora oleh. Newcastle. Nggih, Mas Akbar. Nggih. Wonten dawuh. Bawa napa niki? Ora trimo tak arane nakal ora trimo to. Ketoke sentimen karo aku, Mas. Yo tak setrum cangkemku lho. Lha apa men sak senti? Sentimen. Oh, sentimen. Sak senti. Gak seneng aku. Nggih, Oh, diang kuning ngambes permintaanipun. Bawane Smarandana. Smarandana, heeh. Iki gandrung sapa iki menake? Mbak Dwi. Ah, iki lho. Tak kene. Beda. Gandrung sapa? Deni operator to. Ayo kene wah jan sowe aku tak. Anu, Deni. Piye? Aku. Apa ki Dek? Nyapa, Mas? Karaokean lagune anu gitu. Apa? Oh, gak Ding, aku ora tau. Yo. Alah. Kok konangan lah. Mbake sampene meneng-meneng karaoke to. Kok ngejak aku ngono lho. Malah ketrucut to. Matian. Ya. Mbak Dwi. Dalam saya. Aduh, wajar. Anu pun garing. Sampo. Sampun. Pertanyaanmu. Gak maksudnya kan iki mau lak barudan to. Betul. Aja tekan. Pemeane, Mas. Matian. Iya. Nadyan wujud temong paksi. Dijak mlaku rono dihidupkan suasana bengi. Sayang. Aduh. Ayo. Malah. Aku nek ngene kok kudu Kudu mati. Lho. Kudu nembak. Oh, nembang. Gak aku. Ya sing jelas to. Aku kan ndak ro. Rong tutuk bareng Ya. mati. Aku ora mungkin mati. Penyebabnya KTP ku seumur hidup. bayar. Ya. Der. Ya terus. Nah, apa dapat sifat yo. Agawe. Ya. Agawe talining Bronto. Alus manis marak ati. Kuat ora? Kuat. Anu jejakan, Mbak. Alah, kene apa enak Mbak. Piye rasane? Wajan wah. Ngene iki ya bojone apa ya iso. Kok iso malah ayan to, Tor? Kok ayan Kowe to, Mas? ngomong piye rasane? Malah ayan lho. Aku iki menikmati saking segere. Malah dosa Apane? Gak anu. Ya, Alus manis merak ati. Wes suwe. Masak suwe. Ya sak butuhe. Iya. Wes suwe nggon kula lono. Goleki si podang jenar malah kaya nganu munyuk to malahan gandenge mbok sing mesra lho
Aku ki mengi wis sempet nir-nir lho, Tor. Ngopo, Mas? Aku sempet nir-nir. Nir-nir piye? Udan ta, Cung? Heeh. Aku ki iso nutukne lakon apa ora. Iso ora ya, Mas. Lho balunganku kudanan. Balungan lakone iki lho. Walah, tanpa kuli ra. Aku emosi penonton tak kon maca. Ngene iki lho. Oh, ceritane koyo ngene iki lho. Kresna Janaka Bima membahas tentang hilangnya Petro. Baladewa datang menceritakan cerita dari awal. Wis tak kon maca ae, kon nek pegel. Walah. Tapi wis terang. Wis terang alhamdulillah. Ngangsar. Ya. golek isi podang jenengan. Ipo. Ayo, Mbak. Nang sampean wae. Aku, tak entekne ya, Mbak. Entekno, Mas. Iya. Aku. Bawane maksudnya. Oh, Tak iso. krungu omongan kuwi ta. Entekno Mas. Entekno, Mas. Aja. Tak entekne kok rantek ya dienggo sesuk ngono. Diinget neh. Inget neh kok jangan. Jangan. Ya. Ipo. Iba bunga ing atiku Nyanding bisa dadi tombo. Seger tenan. Ayo. Esok sore ngono. esuk awan sore bengi. Alah iki malah ngapar ki dino. Buka celuk BC Mbak Dwi. Nggih. Mas Victor jangan duduk dulu. Iki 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 Mas, nggih. panah lairane Imron lho. Oh. Imron dekna dampi ngono. Imron, ayo Imron, tunjuke. Ayo iki permintaane Pak Desipan lho. Aja kualat bantah Pron kowe. Dadi akik kowe. Nek ora dadi spot yo. Ayo Pron yo. Ayo Dek. Ayo. Kok ngene ya disepoti apik lho Mas. Apik. Cepet iso ngene. Wilujeng dalu, wilujeng ejing Mas Imron. Nggih, Enjing. Wah, ejing wah dan take semangat men. Omahmu iki talon ndi, Pron? Omah. Ler. Omahmu iki talon endi? Ler. Nah, talon ler. Dusune apa? Dusune. Kuwi tenan dusune to, taloni. Ya biasa lho. Modelnya kayak nantang ngono. Modelnya kayak nantang ya. Ora, Mas. Mas. Terus penonton kok di spoti barang nyapa jenenge? Kowe penonton, oke Mas Heru gak jaluk ya. Arepe nyanyi apa? Arep nyanyi Sing apa? kira-kira mantep. Napa nggih? Apa? Mamanek. Manek to. Iso nyanyi iki biasane eruh anune, Pron. Pengarange, Pron. Sapa, Pron? Sapa pengarangnya? Pengarange Memanik iki sapa, Pron? Kowe kleru nyawamu ilang nang ngene. Lho ndak ah, Ora. jem-jem. Ora oleh. Sapa ayo? Ayo. Sukon. Oh, Apa? Mbah Sukron. Kok iso Mbah Sun Gondro. Nah. Tanggane ya. Tar kidul bener. Ayo. Pelap. Tanggane lho. Monggo. Langsung ya. Hiburan kanca-kanca, Pron. Hiburan. Kudu karo joget. Wong nembang kuwi ya ta? Heeh. Wong nembang ki harus diimbangi dengan Joget. Joget. Beksa. mergo ki menikmati dan menghayati liriknya. Betul Mas. Menghayati. Langsung ke, heeh. Ditayupne ya Mas. Enak ketoke. Tayup terwetek. Ya. Yuk. Se. Oh. Wah, iki lho. Iki lho gawane kendang iki lho Mas. Gawane ngeri. Wah, khusus Imran dibukake kendang dhewe. Musore mau kertok. Aja kalah karo Yu Darsih lho. Kertok ngono kae.
Aja kalah karo artis limbukan mau. Artis cilik. Kucilan yo. Sing mau to? Ya. Ya. Sik. Bener kita ta. Wah. Dudu tong, dudu black ngono kuwi. Biasane sepelane ngono. Oh, ora trimo. Ayo Tar. Dadekke yo. Ayo Tar. Ayo Ron. Nah, buka apa ki? Buka anu sembarang. Buka kendang yo. Yo. Joget. Apa ada Tar? Benerane.
bakatmu yo. Lo. Mburi panggung enek sing ngekeki 100. Ngene, buat Mas Imron. Gandeng we nyanyi sing ditabih kanca-kanca. Kanca-kancae jumlahe kurang lebih 20. Ya didum nyeketan lah. Mengko kena potong pajak ya. Matur nuwun. Iya. Matur nuwun. Iki go bom to. Nggih Mas Akbar, Iki pun. suasanane kendhu jane nek ditibakne langgam iki, tapi ya ora apa-apa. Penjaluke ketoke Pak Lurah. Pak Lurah nggih. Kadung tresno nggo penutup. Heeh. Ya Mbak Sinta kene, Mbak Pesek kene. Nah, sapa? Loro karo Mas ketoke. Senengane kok roro. Ya sisan ngono lho kok ya. Mangga lenggah mawon ora usah jemeneng. Mas Vektor matur nuwun. Nggih sami-sami Sampun Pak. dipun bantu. Nggih sami-sami. Anu, sonmu kukutana gawane mulih ceren. Aja no, lah aku piye kok. Alah nggawa toa. Ya, mangga kadung terus